Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang katian ingkang mambek sehat ing budi, sugeng pepanggihan kawan kula pun Joko Hadi Wijoyo kondangipun Ki Joko Edan wonten salebeting acara Kelir Tanpa Tepi. Wonten ing mriki kula tasih ngaturaken ira-iraan Banjaran Karno. Kita wiwiti kemawon langsung liting dongeng wonten ing laladan Wono Eko Cokro wonten ing alas Cek Eko Cokro ing alas Eko Cokro. Alas Eko Cokro lebet wewengkon negari Eko Cokro ingkang kepareng asta panguwasa jejuluk Prabu Boko menika raseksa ingkang karemangsa janma rakyate dhewe dipangan urip-uripan. Namung menika nyuplik sekedhik mawon mangke cerita tentang Prabu Boko lajengipun. Sawijining dinten wonten emperan toko wonten satunggaling pendhita ingkang ameng-ameng wonten mriku. Kang lulus-lulus tekenipun kaya nudut rokok surutu maten. Sarang noleh ngaler kaget kaya kok ana brahmana muda dampyak-dampyak badhe nglangkungi dateng pendhita menika wau. Ajeng pendhita nangkerti kalian sang brahmana muda. Sang brahmana arep ndak endi? Brahmana muda kala wau lajeng mandeg nyaketi dateng pendhita. Sang begawan, aku golek sedekah kanggo nyambung uripku khususe ing reh pangan. Yen kowe golek pangan, kowe golek sedekah ana kene kecelik. Kene iki sepi. Rezeki kurang mengalir ana laladane Kocokro kene. Yen pancen kuwi kepengin golek sedekah sing cucuk, becik kuwi jujuk ana Pancala wae. Aku ya arep rono. Yen iso tekan Pancala, sapa ngerti bejane ngawakmu, ya bejane ngawakku mengko bisa entuk kue mas. Ya Brahmana gangsal badhe bidal pun ceruk malih, Brahmana muda, tulung aku gendongen, aku kepengen nang Pancala. Brahmana kendel sami nget-ngetan ngaten. Pendhitane pun ajeng nglajengaken rembak. Ning tanpa guna kuwi nulungi aku. Wong sing kebak cacat kaya aku kaya ngene iki aja meneh kok wong liyan keberayan. Anakku wae mencampakkan diriku. Dadi wong cacat kaya aku iki wis ora duwe sapa-sapa ana ing donya. Wis ora duwe sapa-sapa ana ing donya. Lajeng Brahmana ingkang wageng inggil menika langsung ngangkat pendhita menika pun wadahi keranjang brek mboten niku delalah keranjangipun ya wonten sinjangipun tapi lendang pun cengklek wingking lendang pun taleke ngajeng mlampah. Salebeting mlampah menika mlampahipun ingkang gendong Brahmana ngono santai. Lah kan sedulur-seduluripun kiwa tengen menika gangsal jangkahan ingkang gendong pendhita namung setunggal jangkah 5 kali lipat. Jiro lupatmo sak jangkah gelek sampun sami. Ing mriku para brahmana muda gangsal cacahipun menika mboten wonten ingkang sugih cerita ceriwis mboten wonten. Ingkang ceriwis nggih pendhita menika wau. Lah, pendhita wau sanjang
Kena ngopo kowe kok sih nom kok mung ibarat nggawa map isine mung jaluk sedekah. Lah satunggaling brahmana namung saged sap ngendika yawit sepko wabah. Oh, aku ya menangi kuwi, aku ya nembe nglakoni. Jawabipun Pendhita mekaten. Wabah pancen membuat ekonomi lumpuh, industri mati, rantai suplai putus, malah keporo toko lan kantor ditutup, karyawan podo nganggur. Iki akibate jemlampah. Aku tak takon karo kowe para brahmana muda, kira-kira pageblug kaya ngene iki kersaning Allah, kersaning sing maha kuwasa apa ana sawening negara ingkang nggawe sebab persaingan ekonomi apa sebab politik sengaja nggawe kuman-kuman pageblug kuwi diwadahi ana darubeksi njur nganggo cara sing kepiye apa liwat pusaka apa liwat apa nyebar njur iku ra mung negara nanging donya wis kena pageblug iki. Nah, menika brahmana namung kendel iki mawon kan mantuk-mantuk mirengaken. Pandhita lajengaken rembakipun, yen tumrapku iki pancen saka kersane Allah. Sebab apa? Aku emut ngendikane mbah-mbahku jauh sebelumnya terjadi peristiwa sing kaya ngene iki wis nate ngendika. Anak putu, hati-hati sumben yen kowe nemoni tahun kembar. Lah, pas bareng lahire tahun kembar mengelet pirang sasi langsung ana pageblug. Tahun kembar iki 2020, dadi ya tahun kembar iki 2020 kuwi tahun kembar. Lah kembar ora ngomongake taun tok. Umure wong sak donya ya kembar. Lah carane ngitung umur mong umure wong sak donya kembar kuwi carane piye? Tahun kelahiranmu piro? Umurmu ana piro dijumlah? Mesti ketemune 2020. Contoh kelahiran tahun 1948 nganti tahun iki umur wis 72. 72 ditambah 1948 jumlahe 2020. Kuwi tahun kembar. Kuwi sak donya umure sapa wae kena dicoba kabeh padha kembar. Mula hati-hati. Apa dampak dumadine tahun kembar iki? Iki bakal ngalami bolak-balik ing jaman. Sing banget ngagetake langgar bubar. Masjid morat-marit. Kabah ora tau kambah. Begajul padha ucul. Menungso sedo tanpa diupakara. Kawula cilik padha ngeluh para punggawa makarya nganti lali kulawarga. Nanging satriya Jawa padha den eling lan waspada madhep mantep marang Kang Maha Kuwasa. Dos Pendhita wong crigis crita ngaten kemawon. Lajeng brahmana gangsal namung kandel kemawon. Enggaling cariyos sampun dumugi wonten Kutogoro Pancala. Kutogoro Pancala menika alun-alun namung sak ngajengipun kerajaan Pancala. Wonten mriku
ketinggal pepanggungan ikang megah ngaten. Sampun ketinggal lenggahipun Nalindra Pancala Prabu Drupada sagarwanipun Prabu Kresna Dipati Karna Duryudana lan menapa kathah para ratu sewu negara ingkang sami dipunundang. Lah ingkang tinanggenah dados MC menika Prabu Kresna. Hang acarani bilih putri sekaring kedaton Pancala ingkang sesilih Dewi Drupadi badhe humawan, humawan menika lumampah minggah wonten pepanggungan. Pun kurmati kalian nungling gongso. Nungling gongso kebu giru. Gagah menika kebu giru sebab menapa pancen dipun menapa pancen dipun tata nggih. Tapi dipun sete mongko rawuhe Sang Drupadi kuwi nitih gajah agemanipun mon biuh kalung sekar lan sekar menika wau badhe kagem ngalungaken pemenang lomba. Garuyah-garuyah nitih gajah persis dumugi ngajengan panggung. Lajeng gajah tanpa jerum Dewi Drupadi pas ukuran panggung menika sak nginggil inggilipun sami kalian gegering gajah. Pun papakaken dhateng para dayang sungkem kalian Rama Biyung hormat kan Prabu Kresna pun lenggahaken wonten tengah-tengahipun bapak lan ibu. Prabu Kresna ngacarani katur kabeh wae para nalindra sewu negara kang nampa pakurmatan serat sedahan rawuh ing kene ujupe bakal kepareng nindai utawa melu nglebone sayembara mentang langkap ngembat gendiwa syukur medhotke gendiwa kuwi ingkang kawastanan menang kukupane Dewi Drupadi sekaring kedaton Pancala. Kawiwitan Nalindra saking giling besi gagal. Kawiwitan saking negari Tirta Kadasar gagal. Kawiwitan saking Nalindra saking Gondo Lumayit gagal. Lajeng para rawuh sampun paduka sampun panjenengan presani sedaya bilih pinten-pinten tamu ingkang pareng nyobi sayembara menika wau gagal tenantuk karya. Giliran candhakipun Pangeran calon Binadenata. Dados Pangeran Mahkota calon Binadenata menika yang akan menggantikan raja. Ingkang pun sebat Pangeran Mahkota Joko Pitono ya Duryudana katuran minggah dateng pepanggungan pun sobi nyobi nindakaken mentang langkap ngembat gendewa. Duryudana nyepeng minggah panggung hormat lajeng gendewa pun cepeng mawi tangan-tangan. Katur dumateng Paman Drupada Sang Kresna lan sedaya tamu undangan. Pareng kula atur wuninga bilih anggen kula nindakaken sayembara menika boten kula piyambak ingkang ngawaki. Nanging sampun sepakat ingkang badhe sumulih sarira kula ingkang badhe makili kula mentang langkap ngembat gendiwa namung kadang kula sepuh nata ngangga pun
Kakang Narpati Basukarno. Kakang Karno, monggo katuran minggah panggung tindakno sayembara menika. Karno nembe ngadeg terus tuju meno menika putranipun Prabu Drupada seduluripun Drupadi. Dados Prabu Drupada menika kagungan putra menika Dewi Drupadi, Sri Kandi, lajeng terus tuju meno. Dados wonten tiga menika mboten kelintu. Wonten tiga. Lah wonten mriku terus jumno ngadeg saking papan pelenggan komplain piyambakipun. Interupsi usul. Eh, Pangeran Joko Pitono. Aku ora setuju karo tata caramu. Yen pancen panjenengan kepengin meminang Mbak Yuku Drupadi. Yen pancen panjenengan nedya minang utawa ngalap Mbak Yuku Drupadi. Nuwun sewu, panjenengan kudu nindakake apa kang wis dadi pengumuman utawa inti sarining sayembara. Malah keporo ramung mentang kangkap bae, yen perlu aku pengen jaluk buktimu Sang Duryudana panjenengan ki kondang satrio otot kawat balung wesi. Trampil trengginas mumpuni saliring yudha. Pilih tanding ingkang kowe nyangga boboting perang. Apa meneh olah godo. Iki perlu diwujudake lan dibuktekake. Ora iso yen wakil-wakilan. Karno ngadeg. Terus raja meno. Yai Prabu, Yai Duryudana kuwi ora bisa nuruti sing apa sing tak ucapake. Iki wis dadi tradisi ngawongga atas persetujuan karo Ngastina darah kuru. Dadi ora iso nuruti apa sing dadi karepmu. Karno. Wah, mulai sereng. Tradisi kuwi mau berlaku ana nganggo. Berlaku kanggo kowe lan kuru, nanging nang kene kowe kudu manut aturan kene. Nah. Lajeng Drupada ngadeg. Aku dhewe ya sarujuk kabeh calon mantuku kudu dibuktekake. Ah. Duryudana berung Kakang Karno. Mboten sisah ngrungokke swarane wong-wong nika. Sing penting kula kali njenengan tindakno minggah panggung nggo gendewane. Estu. Karno nyepeng gendewa sedaya tidem. Gendewa pun watek ngaten. Drupadi ingkang ketingal dodonipun mboten tarimah, dodo mboten legowo, salebeting dodo mboten lilo, nyumurupi karno tumut tandang damel. Dayang lajeng jawil kaliyan Drupadi, Gusti Ratu, mangke menika saged sayembara dipun mimpangaken kaliyan Karno. Braget ngaten Drupadi ngadeg Karno. Yen nganti kowe sing menang sayembara, aku tetep moh topek bojo. Aku moh duwe bojo anak kusir. Wah. Karno raosipun kados dipun samber bledhek. Kaya sinamber gelap lepat tinubruk ing macan tuna. Dadi wong kaya disamber bledhek bler ning lepat-lepat luput ora kena sambrane bledhek. No kagetipun kados menapa? Tinubruke mong tuna. Tinubruke mong, mong niku macan. Tuna niku nggih boten ketubruk, niku pratapane kaya napa? Kaya tinotok kalugoro raosing manah Sang Karno. Ah,
Soekarno ngadeg. Eh, Drupadi. Kowe wong wadon sing luput gedhe. Kowe menghina aku, kowe ora sopan. Aku kelawan Nyai Prabu Duryudana tekan kene kuwi nampa undangan. Ning kowe mentolo menyek karo aku nang pengarepaning para ratu Sewunegara. Pengarepaning para ratu Sewunegara. Wanudya kaya kowe iki pantese kudu dihukum. Kresna. Karna Drupadi kuwi sing duweni hak wasesa. Hak pribadi, hak penuh kanggo milih sapa priya sing calon diladeni lan priya sing calon dadi garwane. Arepa kowe mimpang, arepa kowe menang. Nek nak Drupadi wis emoh karo kowe, kowe ra iso meksa. Drupada. Aku dhewe ya ngono, pengen duwe mantu ya mantu sing trahku sumo. Trah ratu. Besok mantuku ya dadi ratu. Duryudana mangsuli. Drupada. Iki sayembara, iki sayembara mentang langkap ngembat gendewa apa sayembara bab kasta? Duryudana ngaten. Kresna jawab Duryudana. Yayi, Yayi Joko Pitono. Wong tuwa mikirake anak. Hanoto hanuntun mernahake anak nganti tumeka papan hanjoking kamulyan. Memulya mulyaning putra. Kuwi ora ngomongake kewajibane wong tuwa nanging klebu tanggung jawabe wong tuwa. Hak penuh ana panjenengane paman Drupada. Terus Duryudana, apa bener paman Drupada ngendikane sinuwun Kresna, Prabu Kresna? Aku idem. Bagus yen ngono perkara iki dadi pancatan putuse hubungan Duryudana lawan Drupada. Karena ngadeg. Ya. Saiki ngene wae. Aku saleh. Lajeng tur raja mena becik Sang Karna seleo wae aja bacutke nggonmu melu sayembara baliya lungguhna bangkumu. Bagus Karna. Mung aku njaluk iki laku sing adil. Kabeh peserta sing calon bojomu kidu sembada mentang langkap ngembat gendiwa. Syukur syukur bisa noklekake gendewa. Ora ana sing iso kejaba mung Karna. Dek. Ajeng Kresna. Iki wis ana swara kaya ngono piye Drupadi sing lakoni kowe? Iye. Sang Kresna. Menawi saking pemanggih kula gandeng para satriya sampun langka ingkang sembada mupu sayembara kados pundi menika mangke para brahmana sageta tumutu mandan. Kresna kaget. Kek ana brahmana muda lima cacahe.
Awit pun sampun ketinggal wonten pojokan mriku sami pandeng-pandengan. Ajeng Kresna, "Eh para Brahmana, saiki wis binuka. Ora ngomongake para satriya nanging Brahmana kena tumandang karya melu mupu sayembara. Mentang langkap ngembat gendewa, sapa sing bisa bali mboyong Dewi Drupadi?" Mboten wonten ingkang wangsulan mendel kemawon. Namung ngetan. Setunggal-setunggalipun. Lajeng Brahmana ingkang dados pengajeng menika sanjang. Yen nanggene terus aku lan kowe kabeh bisa katenangan Duryudana lan kae Pati Sengkuni. Yo lunga saka kene wae. Lunga ngaten. "Hei Brahmana, mandheka dhisik." Kresna ngaten. "Kowe arep nang ndi?" Brahmana kendel lajeng ngematahaken utawi madhep dhateng Kresna. "Kowe arep nang ndi?" Mboten jawab. "Aku percaya kowe nyepelekake sayembara iki. Aku yakin sak yakin-yakine yen jroning atimu banget nggone percaya diri yen kowe kabeh gampang enteng nindake ngembat watang mentang langkap ngembat gendewa. Ah. Kowe yo arep lunga. Ning yen nggonmu lunga tanpa migunani lan kabisanmu rambok praktekake lan kabisanmu orang nguntungake tumrap kang mapan ana kene, mula aku njaluk Brahmana tindakno." Lajeng Brahmana ingkang panengah wau nglirik kelawan ingkang bajeng, "Piye kakang, yen Kresna wis ngendika tindakno panengah sendika sungkem dateng sedulur sepuh minggah panggung sungkem anapa nyembah saking katepian lan tamu-tamu undangan khususipun menika ingkang kagungan dalem Drupada sagarwanipun Drupadi ugiipun salami mawi salam sungkem." Wah, penggalipun Drupadi sampun teratapan deg-degan. Muga-muga iki Arjuna, muga-muga iki ingkang kasembadan. Swantenipun wong sing do nyenyek ngece. Wah. Kurawa langkung-langkung. Guyu ha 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 wong ora ngilo gitoke. Lho wong akeh ratu sewenegara sing gagal lah kok kuwi mung sak Brahmana. Cekelamu wae map mung derajatmu golek sedekah. Karep melu mentang langkap ngembat gendewa. Ngemis wae nggawa bathok, wah wis ngenyek pun entek-entekan. Mboten pun pelu. Wonten niku kang bualang gendul bekas wadah niku. Omben-omben banyu putih niku. Gendul plastik niku bualangke ber. Kangge panengah Brahmana mboten pun anggap. Ning kangge tiyang ingkang bersumbu pendek menapa anggap masalah. Nanging panengah Brahmana muda wau mboten pun anggap masalah sebabipun menapa? Sampun asring makaping-kaping yen ana masalah. Aja pisan-pisan masalah iki mau tok lapurake marang Allah. Malah kosok baline yen ana masalah ngomongo karo masalah yen aku duwe Allah. Dados menungso kaliyane kang hanyipta menika
mboten ate pedhot. Pun sampun pun cepeng. Ajeng pun watek ngaten, pun mata kenestu. Terus Poncondrio menika pun kukut. Ngukut Poncondrio. Amung sat juga kang winawas mandeng pucuk ing grono dados mentang langkung pun pandeng menika irungipun margi menika minggah ngaten irung ingkang pun pandeng lah irung ingkang pun pandeng lajeng tembusing batos batos minggah hubungan kelawan ingkang hanyipta jagat sat ngaten ngantos mulur ngaten Grupa pun selehaken wah Kurawa kalang Karna ngaduk wah ha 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 ora iso ora kuat ngaten wah ora iso ora kuat ora iso ora kuat ora teyeng pun Duryudana mula iki sayembara iki ming barang lelucon sayembara iki barang lelucon Kresna Duryudana Joko Pitana dados Duryudana namanipun Duryudana Joko Pitana Jaya Pitana lan sak piturutipun kowe aja nganggep penting perkara iki kowe ngerti ya gendewa ingkang ciptake dening Sang Hyang Wisnu dewaning pengayom dewaning keadilan dewaning pamunah satru angkara mokal yen tanpa tujuan mula kowe aja gegabah kowe ngadek arep bali aja sik diteliti sik yen diteliti kira-kira kurang puas rusan gendewa ku nganggo bendu ku nganggo apa terserah wah wer wah citraksi menika ingkang kemaki saya cicilik ing klaki kluna munggah panggung rekane ngangkat gendewa dianggap napa ajeng dicaca-caca jebul gendewane iku pun gawing pedhot saking tengah nglewer medun iku taline gendewa sing atus tali gendewa menika gondeli ingkang pedhot menika wah surak mboten rubuh berarti Brahmana muda ingkang panengah wau berhasil dan dialah pemenangnya wah sampun dipumumumaken pemenangipun Brahmana. Kabeh do seneng-seneng. Kurawa merengut Drupada nggih sedih. Pun nampiri kan Kresna. Kenging napa paman Prabu Drupada kok susah? Aku ki ngimpiku mantuku ki ratu. Lah sok putuku sing lair saka Drupadi kuwi ya calone dadi panrus ratu calone ya dadi ratu ini ya piye meneh mesti menang wis Brahmana wis pancen nasib bejane Drupadi aku kudu ya wis aku ngeli lah apa yang terjadi aku melu Kresna ngaten anggenipun jawab paman Drupada sampun sumelang wiji kemawon wiji tetanduran yang kengagengipun saklenteng pun pendem wontening siti dipendem wonten siti ewadene saged mribah bentuk wujute wiji klenteng menika wau dados wit ingkang ngrembuyung ageng wibawa hangayomi tetiang ingkang samya kepanasan wonten sak ngandhaping wit semanten ugi
menawi pancen sampun dipun trahaken Drupadi menika satunggaling ibu ingkang benjang saged ngelaraken ponang jejabon ponang jejabang dados ratu, kula kinten mboten kirang mergi mbrebah calon utawi mbrebah sang suami menika dados Nalendra ingkang Gung Birowo. Wah, endel Sengkuni iki disuguhi dagelan. Aku ora pangling kae Janaka. Kae Janaka. Sinuwun Prabu Duryudana ndang dipateni Wijanaka. Angkat senjatamu hai para Kurawa. Angkat senjata ngoyak Janaka. Janaka maglah ngoten wingkingipun Janaka sang Brahmana panenggak menteleng ngoten. Sareng Semerep menika ndelok kukune barang kaya ngono, batin iki mesti Bima mundur teratur. Ajeng membubarkan diri. Nanging tetep ngigit-igit Janaka kudu dipateni. Gocap menalika semanten lampahipun menapa Brahmana muda gangsal ingkang mboyong Dewi Drupadi wonten papan palermanipun para Pandhawa. Nggih, Brahmana gangsal menika wau wonten ing tengahing alas Eka Cakra. Mlebet madosi kang ibu Dewi Kunti kok ora katon iki jane nang ndi? Ngaten. Ibu-ibu. Kanyatan kang ibu Dewi Kunti nembe asah-asah wonten wingking kalian nyanding Drupadi. Ibu apa Janaka? Kula pikantuk sekar. Kuntimna kalian mumbai ngaten. Entuk kembang ya didum wong lima sing adil. Kaget. Sareng noleh Kunti kiambang ya kaget. Ngertosipun kembangna kembang hiasan, kembang saking kebon. Jebul kembang menika sekar sekaring kedaton Pancala Dewi Drupadi. Sabda ibu tanpa beda kaya sabdaning Pandhita Brahmana Raja tan kana wolawali. Dewi Drupadi menika sampun dipun nas kudu ngladeni wong lima dadi bojone wong lima. Jenderek kanthi legawa Drupadi lila ngladosi suami ingkang cacah gangsal. Kapireng dene Karna sak Kurawane. Rumo kabar jane Drupadi iki ora bojone Janaka nanging bojone wong lima. Karena menajapipun karmapala ngunduh wing penggawe. Para rumiyin ngina kalian kula ngina kelawan jengandika Yai Joko Pitana. Sak menika Drupadi dados panginaning jagat. Orang seluruh dunia menghinakan Drupadi. Nak wong wanudya sing ayu, wanudya sing luhur tenan, bojone ya siji. Ning yen wong wadon siji bojone kok lima, boten benten kalian wanita penghibur.